Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngaos sesarengan wonten ing wekdal menika kita terus Quran surat Quraisy ayat setunggal ngantos ayat sekawan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Li ilafi Quraisy. Amarga kebiasaane wong-wong Quraisy. Ilafihim rihlatasyita'i washaif, yaiku kebiasaane dheweke lunga dedagangan ing mangsa adem lan mangsa panas. Fal ya'budu rabb hadzal bait, monggo supaya dheweke padha nyembah marang pangeran kang kagungan ngomah iki yaiku Ka'bah. Alladzi at'amahum min ju', kang wis paring pangan marang dheweke kanggo ngilangi rasa luwe. Wa amanahum min khauf, lan paring aman marang dheweke sangka rasa wedi. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.